Sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, sarjana seni mampu pesing. Kowe iki paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Sugeng dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu masange Yulimbo Pacaya Kuntanti ingkang kula tresnani, Pakde Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji, pepunden kula. Amin, amin. Minuliyeng jagat raya. Pepunden jagat raya. Aku kaya global. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang gareng iki ora mung siji loh, saiki teng tlecek kaya tumo ning dindi ana gareng pletek gareng niku kan berarti minuliyeng jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Foto pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pakde. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih durasinya lebih panjang. Nah niki wajan kabejan piyai mriki niki sowan niki Elisa. Sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, sarjana seni mampu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, Pak, jangan emosi. Mas Elisa Orcarus. Ora pecus. Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Injil leres. Orcarus Alaso ki apa nama marga do? Boten. Lasso ki Orcarus itu maksudnya ki shining. Nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Iku. Ya, sama cahyo. Oh, cahyo. Basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo cahyo iki padha. Plek. Gitu. Sama arti. Plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Iki esen ki kowe biyen sekolahe seni, leres Pakde, riyen wonten seni. Isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Nggih, lan kula tapi wis isi ora STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Terus Lampah. munggah derajate dadi institut. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih akeh. Oh ngono ya. Ning nggih. Iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Yo, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Loh, wis kowe iki paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan perlu wigati menika matur kalian Bu Sri Sagotra nggih. Kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang.
sejatosipun. Bengi iki. Nggih, dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun mendhawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih, nanging dilalah kersaning Allah. Menika kula wonten alangan. Nggih, alanganipun dilalah ibu saya baru sakit jadi nggak ada waktu untuk bisa kansen. Nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Tadi yang nyambut gawe separuh-separuh ya ora apik. Nggih, mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning upami Elisa sios dalang mengke malah bingungke Bu wong ngomongane pating pelkutuk ngoten. Oh iya, setetek yo ngerti aku wong yo sinau nggon dalang yo kok setetek ki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek aku udah muda kok sepelekake. Aku ya iso tetepan walaupun mung setetek mboko setetek. Setitik mboko setitik. Ora seteteke diboko. Niku maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya. Iya, iki Iku patut nomor minangka contoh. siji. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran dimulai dari rasa cinta kita nomor siji karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu bagaimana beliau melahirkan kita sadar diri. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh. Sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Ngono lho. Ya to. Aku kaya omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhane mambu pesing kuwi mau kok Pade. Ini sangat luar biasa ya mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah panjenengane tidak mempermasalahkan Mbak Elisa. Monggo kemawon bebas mawon menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih. Syukur wadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning ya nggih tamba napa nggih kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan raketang sak kemperangan ya mayang rene. Oh nggih, mengke kula limbukan wonten mriku nggih mboten napa-napa kula siap. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah saking mboten wonten. streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung tresno, Pak. Oke, siap. Nggih, kadung tresno sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Kadung tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Nggih. Rina wangi dadi
kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Wah, cocok. Oke. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lamat wis katon tejane yen mbok rangkatan mencarang aduh wirakane sinawangkan seni yen besek
Pakde ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Siden menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresna. Wah iki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku talena. Serba bisa. Talenta. Talenta Pakde. Wah, wis. Lah ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang mburine. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Bu Sri sak keluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Ah iya. Sak capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Apa kuwi? Bos apa? Capet-capet. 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 Kok capet-capet? Kene Mbak. Ayo. Kono. Masih ada waktu lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Iki anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Jan. Anu tulung iki sing dalang Elisa. Kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora. Lah aku timbangane nganggur ngono lho. Aku nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Urcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Ngeling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang Mbak ya. Aku tak mati prono kowe tak. Bu Kesi larepe pipis monggo lho pipise. Ayo. Gak aku ora nyawang. Ngono aku. Nah, Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ditarik. Ngapunten ya Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditali. Oh, kowe upama bojoku. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojoku ki sabar darono kok piyayene. Sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho bare tak sawang komburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu aja kendo, aja kekencengen ya. Sing pas wae aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan sengele le apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, aja kendo-kendo. Nggih. Angene pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Ya, semene cempolone. Ayo. Oh ya, penak iki. Pak enak ya? Ya. Ya. Nyuwun sewu Pak Cahya. Dalem. Ana bata dirubung semut. Cakep. Sesuk-esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana boto digecek-gecek. Cakep. Besok Pak Cahyo digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cange. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Anu ora dipaku. Sik, sebentar sayang sebentar. Ini Wah, harus dikencengin dikit Iki Jadi pancen biar- Elisa golek perkara. Iya. Yang kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis. anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Miki. Iki Kesi wis. Iki. Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Do Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sing Nggih. ngejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sing Wis dikodawo. wis pas, Mbak Elisa, pas. Pon pandan iki pas niki. ayo. Nah, Elisa. nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahyo ki wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purba Waseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok tak. Lah iya no. Ngono. Saiki kareng diam dulu. Oh iya. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya.
Ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak. Ning saiki awak dhewe nyuli raketang mung sedhela. Enake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh, seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Ya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye nduk anget, Mak? Penak apa ora penak bul bantale empuk. Iki penak ya dhewe kepe lah yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ya dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalnya ket mau ngombe ya mak iya. Ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa? Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang karo. Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti nyaran apa no? Oh iya. Oh aku ngerti. Apa? Lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlentung. Apa kuwi? Kae lho Medion kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing mlentungi awakmu tak plentungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyuwun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Tatin numpak sepur ya, Mak. Iya ndak numpak sepur. Akeh usum mudik iki. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak Cangik ngono Mbak Limbo, wae. Mbak Limbo, Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula kurang meneh ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak Dalang. Oh
ya syukur. Jare mobilmu lho. Jare mobilmu Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti ta. Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, kenal potnya kena banyu. Ya lunas. Oh ya Alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk Aku ora Pak De terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene. Lho nek nyopir kan ngene. Lho niki iki ngene. membake sikile ngegas. Dadi ki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ki. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya ngene Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah Iki perange pia karo geplak ya iki. Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kok Mbak Tati ora Apa ngerti. kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat flu kae Bu. Kayak Bodrek itu. Lah iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. Oh bodek. Nggak bisa denger. Oh, Rada sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi, sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek jen lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, iki bahasa ngendi Jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih lho Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan kompak. Kok tak kira katok cilik ya lho. Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Sumito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong iki nonton ta. wayang kok sedan kotak. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali tempo dadi bintang tamu lho. Heeh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Lara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Melu bukesi betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih.
Kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lha apa? Kok aku dadi ngeblengkot sih. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, Rezeki. terus tansah Rukun. guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa Alangan setunggal penapa ngenten nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso. Tur ya kowe iki ndongake wong iki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya Mbah. Karena- Mbah. Babeh. Lah sama Aku meso aku lho Pak De, saya rada meso lho. Aku petuk tati tuwa men mbah iki. lah ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Memang muni nek wis ngeluntong ngono to. biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki almarhum Pak Seno. weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak Komplit. awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi piro? Ora ya, ora, tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Mulane kok dinimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah yen wis duwe putu, so yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Om. Piye-piye walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku wadine. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, wis sing Tapi nek marake ra keprak iso. ya jek ngono. gene ora ana sing ganjel, sok meneh nandalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, Iya, dicoba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso wis Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden nyinden oke. iso, Nabuh oke. nyopet ya oke. Nyop. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbawaseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dadi- dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kum cengelmu iki ora. Nah, Oh, yo Sing aku. komplit ngono lho. aku- Cahyokun tadi Pak kan. Cahyokun lah, lah, tadi engko aku- dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok mbengkoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasanya aku lek diperintah karo sapa-sapa iki moh. Mau terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah, kok Ini tenang aja, ini cowoknya pasif, jadi yang aktif
harus yang cewek. Nah, kok nek Mbak Tatin kurang aktif engko tak kritik engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh jenengan dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika perbuatan penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk-turuk. Ngono-ngono. Jarwing jarwa. Pak De Gareng nyiarin dulu ya Pak De. Ya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih, monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahyo Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 tok. Rok. Rok. Wah, sabar telo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mak. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bekasi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta. Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Toko ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, Suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak totok iki ning ndi to Sing asale? entok sapa to sing entok? Asale ana totak totok. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to, ndah. Ben Oh, ngerti ya. carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Allah, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho, kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru dhek engko. Masamu. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye Suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngeten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngacung-ngacung terus to niki iki. Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Ah, Sing dadi arep nandi? Ngene wae lho. Jar. Oh, diare lho. kowe jane Suminten apa copet bengak-bengok ora? Oset to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek
Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. Piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk warsiah. Cempluk warsiah? Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae cempluk warsiah ya iki. Lah mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyangku biyang. Rene ta biyang. Lah, ya. Biyang, Apa? biyang ngene iki lho, aku ki tresna karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe kok ki aja nganti nek Broto wi nolak kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki Demit. ketoprak ra metu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mban. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas. Jenenge Tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyang rene ta? Kok dadi kowe iki ra iso iki lho, iki kenapa kok dadi anu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ana manut karo aku kok. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyang. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya bae ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas sono anakku, Broto. Welas kepiye sing tuh karepake? Ora ketang ngomong sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampek wong wedok, engko bakal ditampek genti ngono cepet-cepet. Broto. Brat. Kok Broto. Berat. Berat. Kamu mau enggak? Ah. Apa to? Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Pratane cempluk warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Oh. Oh yen karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprakku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu.
Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cemplok. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane nem. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe iki. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejeg indasku kok. Gandaning kang sekar kedua. Tepuk tangan ora lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalane akeh men. Arum ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winar lan ayat-ayat tayan. Kati kusum mangambar. Waraku sing dupa kanggo melon. Kelon kati mega lir membo Bathara. Piye coba? Wah, Masa luar sing biasa. dalang kok Elisa tok? Sayangku, Masa luar nek biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sama iso dalang apike kaya Iso iki mengkono. lho diterus kena serpak ayo. Dandani lawang lho. Lihat langening kamanggian naglar panda moncar ayo. Sing marahi sapa kuwi? Sanjis, ayo sanane. Sampean bae kaya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku Hatiku ora tau. sakit. Eh? Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan Aku yo pinter sing dalang. tukang Aku yo ngobong. pinter dalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja. Dicium nek Tinimbang Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Matur Ayo, suwun, ngapunten, sapa? Bu Sri. Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep nganesi, Den? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sing mbok kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya so guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Baro. Balike separuh. Aku bayarnya penuh ya. Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ki lho iso. Iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Ya derek mawon. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados.
Sirsiran ambek kandengan gading asli Banyuwangi. Hei. Kerajaan Banyuwangi raina bengi sing tahu sepi lanang wadon susah ingati Longgo hareng apa sirap-sirap Sempur-sempuran Manuk-manuk gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir Kerajakan bisik-bisik semayanan menteri jadi urip biarang Sirsiran ambek kandengan Negeri asli Banyuwangi sirsiran ambek kandengan gading asli Banyuwangi. Luar biasa.